أديني الصلاة على النبي محمد صلى عليه وسلم. إلى الصلاة على النبي محمد اللهم صل عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغ الوسيلة يا ربي حصه بالفضيلة يا ربي وارض عني صحابه يا ربي وارض عني سلاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تقطع رجانا صلي على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صلي عليه وسلم يا رب صلي
عليه سلم. Terima kasih.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى السلام عليك زينا Terima kasih.
Oh,
مجيد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الآية صدق الله العظيم. أما بعد wonten ngarsa dalemipun para alim sapa ulama para kiai para asatid para ustad ustadzah para alim ulama wabil khusus wana khususon panjenenganipun al mukarrom kiai Ali Faizan Faizun saking kota Sragen ingkang kita tunggu napa-napa dados fatwahipun lan dumateng panjenenganipun Bapak Kadus saha staf-stafipun lan matengipun panjenenganipun Bapak Babin Kantipnas Bapak Harno ingkang kula hormati lan dumateng sedaya tamu undangan Kakung Sumawana Putri ingkang kula hormati saha dipun mriyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Alhamdulillah sepindah monggo kula ajak sarengan maos muji syukur dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing wekdal menika kita sedaya tasih diparingi kesempatan kanikmatan arupi nikmat iman saha Islam saha kewarasan. Monggo kita ikraraken bilisan biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ma'asalam mugiya katur junjungan baginda Rasulullah Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Nabi ingkang kula panjenengan sami antu-antu sapa atul utmahipun wiwit dunya dumugipun akhirat sak mangke. Mila ampun bosan-bosan anggenipun ngucapaken salawat dhateng kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaula teng mriki aminangkani dados sopranata adicara badhe maosaken rututaning adicara ingkang badhe kalampah ing dal punika. Wonene adicara ingkang kaping sepindhah nun inggih pambukaan. Adicara ingkang kaping kalih menika wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wausan kaping 3 inggih menika acara ingkang kaping 3 inggih menika dzikir saha tahlil. Wonene adicara ingkang kaping sekawan nun inggih sambutan-sambutan. Adicara ingkang kajengipun nggih menika santunan anak yatim saha puisi. Kajengaken adicara ingkang ping angsal nggih menika inti saha penutup utawi istirahat. Hadiringipun adicara-adicara kita witi monggo kita buka umul kitab mugi-mugi kanthi wausan umul kitab sakmangke dados adicara demi acara saged kalaksana saking hikmah saha boten wonten halangan setunggal napa kenapa. Amin Allahumma ala hadiniyah wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa li jami'il muslimin. Amin. Alhamdulillah, di tengah-tengah acara ingkang kaping kalih nun inggih wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an.
ingkang badhe kawaos dumateng panjenenganipun Anal Kirom Bapak Ustadz Muhadi wektal sapa Bapak pangeran kula traken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillah walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas-sabirin walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله وسيجزي الله الشاكرين
Shadaqallahul adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul wa ijabatil mas'ul wa nailil ma'mul bisiril fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Innallaha ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa dhurriyyatihi minal anbiya wal mursalin wa ahli kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bisanin ila yaumiddin syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wali arwahil a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallitihim fid din. Wali arwahil ulama'il amilin wa syuhada' wa salihin wal awliya aynama kanu min masyariqil ardi ila maghribiha. برها وبهرها وبلادها وجبالها وأوديادها ونخص خصوصا إلى حضرة القطب رباني والقاضي الصمداني سيدنا شمس القادر الجيلاني رضي الله عنهم. أعاد الله علينا من بركاتهم وكرمتهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوال وخالاتنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا ونخص إلى حضرة جميع المصنف الكتب التي تعلمناها وعلمناها وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ونخص إلى حضرة من كانت القراءة لهم والتلاوة لهم لكبر من حضر في هذا المجلس مجلس ذكر الحول. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم
بسم الله الرحمن الرحيم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Keparang matur dumateng panjenengipun para sesepuh pinesepuh ingkang pono ing pamawas lohos saha lebda ing pitutur ingkang tansah kawula ajeng-ajeng menggah nasihatipun dumateng para kiai ustadz so ustazah Masjid Darul Mutakin ingkang tansah kawula takzimi langkung-langkung dumateng panjenenganipun Romo Yai Solekan selaku pembina ustadz ustazah wonten ing Masjid Darul Mutakin umumipun dumateng Dusun Lengkong. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah maringi kesabaran saha keikhlasanipun anggenipun berjuang memimpin umat wonten Dusun Lengkong umumipun. Amin Allahumma amin. Para bapak saha para ibu jamaah jamaah Masjid Darul Mutakin Dusun Lengkong ingkang tansah kawula banggaken adik-adik santriwan santriwati khususipun RT 01 RW 6 Dusun Lengkong Desa Sobo ingkang tansah kawula tresnani saderengipun kawula matur sumangga kawula dereaken muji-muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih wonten kesempatan dalu punika kula panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan dening Allah taala. Salah setunggalipun nggih menika kenikmatan iman, kenikmatan Islam wal ihsan sehingga kula panjenengan sami wonten ing dalu punika berkumpul bersama, bertatap muka, berpandang rasa dalam satu ikatan ukhuwah Islamiyah. Nggih menika persaudaraan kula panjenengan sami anggenipun
ngabekti wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lewat pengaosan akbar nggih menika pengaosan rutin taunan ingkang dipun wontenaken ibu-ibu yasinan RT antawasipun RT 01 lan sekitaripun. Pramila sumangga kawula dherekaken ngunjukaken rasa syukur kita kanthi lisan kita bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ma'asalam mugiyo tansah kita kunjuaken wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula panjenengan sami ajeng-ajeng menggah pitulunganipun wiwit donya menika ngantos dumugi akhirat sak mangke lan mugi-mugi kula panjenengan sami tansah dipun daku dening umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin. Para bapak saha para ibu ingkang kawula hormati ing mriki kawula sebagai ketua panitia pengaosan rutin tahunan haul masal saha santunan anak yatim ngaturakon ahlan wassalan bikudurikum sugeng rawuh sugeng pinaraan ingkang trawaca mbok bilih anggen kawula sakonco anggenipun maringi palenggahan kirang mernani penggalih panjenengan sami nggih kados mekanten wontenipun lesehan nggih Pak nggih. Jadi kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih kawula boten saged maringi lenggahan ingkang sekeca. Kula makili sedaya panitia nyuwun agung-agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun mbok bilih anggenipun kawula sak kanca anggenipun ngaturi pasugata rupi napa kemawon menika kirang mernani penggalih panjenengan. Sepindah malih kawula nyuwun agung-agunge pangapunten ingkang kathah. Namung setunggal niat lan itikad panitia sak kanca ngajak dumateng panjenengan sami bilih wonten ing dalu punika kaleresan malam 10 Muharram sumangga kita DP-DP wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu punika mangke ugi enten acara santunan anak yatim. Namung kawula suwun acara dalu menika menyantuni anak yatim menika mboten namung sebatas acara seremonial. Boten namung dalu punika anggenipun kawula sami biantu anak yatim ingkang wonten ing Dusun Lengkong khususipun RT 01. Dados dalu menika hanya sebagai contoh mugi-mugi sedaya bapak ibu jamaah Masjid Darul Mutakin kawula suwun kanthi sanget mengikhlaskan nggih mengikhlaskan sebagian hartanya untuk anak-anak yatim yang ada di sekitar kita. Kula kinten mekaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten kelintang-kelintunipun atur anggen kawula maringi sambutan kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul rabbi rahli sadri wa yassirli
wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli la haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim amma ba'du. Panjenenganipun wabil khusus dumateng Bapa Kiai ingkang kula takdimi, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula cadong barokah ilmu saha barokah inayahipun. Wabil khusus dumateng Bapa RW, Bapa RT, Ketua Panitia, mugi-mugi pemimpin kita sedaya lancar gangsal mboten enten alangan setunggal punapa-punapa. Wabil khusus dumateng sesepuh pinisepuh, dumateng tokoh agami, dumateng tokoh masyarakat ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, mboten kata lupen sedaya tamu undangan ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pertami-tami semoga kita tansah ngadhepasoraken manah tumuju klibating panembah kanthi raos pujo dalah puji syukur kunjuk dalem arsa Allah Subhanahu wa taala. Kita ikroraken kanthi waosan tahmid biqolina alhamdulillahi rabbil alamin. Engkang keiring rahmat hidayah serta inayahipun kanthi keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa satemah ing titiwan cindalu punika, kita sedaya saged makempal wonten ing Masjid Darul Mutakim dalam acara asyuronan ngoten nggih. Sholawat saha salam katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita, Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged maringi kita sedaya syafaat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Teng mriki kula diparingi sambutan saking panitia. Matur suwun sanget sampun disukani sambutan lan Ibu Kepala Desa kita sedaya Ibu Dwi Hartanti mboten saged antugeni acara dalu niki. Mugi-mugi taun ngajeng saged ndugeni acara kados ngoten niki. Engkang peng kalih kula badhe ngaturaken kula sebagai pemerintahan Desa Sobo untuk 17-an Agustusan dari Kapolsek belum bisa diperbolehkan untuk nanggap dangdut wonten nggih. Kaping tiga kula badhe matur suwun sangat dumateng ibu-ibu yasinan Darul Mutakin mriki sekalian-kalian panitia sampun damel acara kados ngoten iki. Mugi-mugi niat ikhlas panjenengan sedaya berkah barokah wonten dalam arsa Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula kinten cekap semanten atur kula mbok bilih entuk klentak-klentuning waweteng galap gang suling ukara serta kirang yang tata trap sila kula nyuwun agunging pangapunten. Kula kiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Jenengipun para pinisepuh sesepuh ingkang dhateng kinabekten, Bapak Ibu sedayanipun warga masyarakat Lengkong kang sami rawuh
ing dalu menika ingkang tansah kula bekteni langkung-langkung panjenenganipun Al Muharram Yai Ali Fauzan saking Sragen kang kula bekteni ugi ugi mangke pun tenggo sapa-sapatipun utawi wejang-wejanganipun langkung lagi panjenenganipun adik-adik santriwan santriwati ingkang tansah kula banggaaken. Satriningipun matur, monggo kula ambali malih tansah ngunjukaken puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah karana nikmatipun saengga kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten majelis kanthi sehat walafiat wonten-wonten ana setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu kang kula hormati ingkang sepindah kawula ngaturaken gunging panuwun dumateng panitia ingkang sampun ngundang utawi maringi pangertosan dumateng kawula selaku babin kaptismas saengga ing dalu punika kawula saged ndugeni ugi ngrawuhi wontenipun adicara inggih menika 10 Muharram. Alhamdulillah acara menika sampun dipun laksanakaken tiap tahun mekaten. Mugi-mugi tahun-tahun ngajeng saged sae, saged maju, saged tambah mekaten nggih Bu nggih. Ingkang kang lajenganipun kala wau kula pikantuk undangan amargi dalu punika kalih nggen. Wau ten jetis Pak Yai Syahroni nggih sampun ngobel pokoke iso ora iso bahane kudu rene. Mriku welinge. Mugi-mugi mangke saged kula nggih niki ngati mriku ora ketang mung sekedelok ngaten nggih Bu nggih. Sebab warga mriku nggih nenggo kula mriki wae nggih dipun bel kalih Pak Kadus kalih Pak Yai Solehan disuwun ngrawuhi wontenipun kegiatan dalu punika. Kula matur nuwun sanget dipun undang, dipun aturi. Ingkang nomor kalih kepareng matur gandeng dalu punika menjanipun Ibu Lurah Desa Sobo wau nggih ngebel kawula Mbah Gung menang lingkong sik aku dhewe mau ya entuk undangan nang jetis. Sebab menapa kula tingkat tangleti ling undang isik wong jetis ngoten ngendikanipun wau pramila bagi tugas ing dalu punika kula wonten nglenggong dalu punika menjani bulurah wonten jetis mboten ateges mungkin saged dugeni mriki mboten amargi do dobel mekaten nggih Bu nggih. Dadi panjenengan maklumi genteng dobel mosok arti belah dadi loro ora dibelah dadi loro tambah loro ati kan ngoten. Pramila sepados Bapak Ibu mang mengertosi bilih kegiatan dalu menika kalih nggen nglengkong kalih jetis. Nyuwun pangapunten kula pesen mbok bilih mangke rampungipun enggal mriku mangke mriku bulurah badhe rawuh wonten mriki gentosan lah mriki kula mangke gadhi mriku mangaten nggih. Bapak Ibu kang kula hormati ing mriki jumbuh kalih tugas lan tanggung jawab kawula inggih menika hubunganipun kalih rekam timas. Alhamdulillah dalu punika warga masyarakat sampun niataken nekataken atinipun kangge njagi keamanan kelandasan ati kula lan panjenengan. Nggih, menika hubunganipun kalih tugas kawula. Ah, kala mau ing ajeng janipun Bapak Adam Warjiyo wilih ngaturaken sarasa tempat kados mekaten, nggih. Anggenipun matur gone kaya ngene ora som maringi panggenan ingkang sekeca. Namung niat kula lan panjenengan dalu punika mbutus padus panggenan to Bu nggih. Tegese ora kudu linggih kasur, ora tunggih kursi empuk kan ngoten. Dalu punika kula lan panjenengan won niatipun niku ngibadah. Sebatas pikantuk barokah saking ngersanipun Gusti Gusti Allah. Kanthi niat menika ora sah mandang nggon. Argo nang emper yo dirasake kepenak, arna pinggir ril yo dirasake kepenak anu ngoten. Sebab menapa? Wonten ril miku nggih wonten Allah, wonten jenengan lenggah miku nggih wonten Allah. Ngoten nggih Bu nggih.
pramila mboten sah dipermasalahke hubungane kalih papan saha panggenan. Malih-malih hubunganipun kalih pasugata nggih sak wontenipun. Sebab menika kangge pribadi panjenengan sedaya ugi warga masyarakat panjenengan sedaya. Nah, insyaallah amal kesenengan panjenengan sedaya mangke saged pikantuk barokah saking ngersanipun Gusti Allah. Ingkang kelajenganipun Bapak Ibu, kawula namung ngemutaken dumateng warga masyarakat khususipun Lengkong kang sami rawuh. Saat menika hubunganipun pemerintah Desa Sobo utawi wilayah hukum Desa Sobo hubunganipun kali Harkam Tipmas menika meningkat hubunganipun kali Curanmor. Nggih, Curanmor. Pramila kula suwun Bapak Ibu monggo dipun wasdai. Waspadai hubunganipun kali tindak pidana Curanmor. Malih-malih wonten gemulung nembe kemawon. Nggih. Malih-malih wonten Bangsri nembe kemawon. Dereng ngeten seminggu teng Bangsri. Sami modusipun wonten gemulung. Ditinggal ngembar parkir rati kunci. Tinggal mlebet griya. Ngerti-ngerti metu omah motore sora ono. Lah, hal-hal menika kula panjenengan kedah hati-hati. Nek ditekani polisi dikoki mau kok iso ndelok nang kene apa Bu? Wis biasane teng mriku Pak. Lho, tembung biasane niki lho. Ingkang kudu diwaspadai tembung-tembung biasane. Aja mbiasake. Nggih. Nek tembung biasane hubungane kalau panjenengan salat segala macem yo biasane. Ah wis adan, ah urung biasane jenang sawah. Pun ngeten niku dadi tertunda terus. Pramila monggo. Bahasa-bahasa biasane menika mulo kedah dipun ilangaken icalaken. Saengga kula suwun panjenengan nggih nggadahi ilmu polisi. Saling curiga mencurigai. Sebab menungso menika tidak sempurna. Kadangkala ada kesempatan, ada kesempitan, ada niat, ada kesempatan dan niat udah niku pelaku-pelaku kejahatan. Pramila kula suwun monggo lah ampun terulang kembali peristiwa kados gemulung kados Bangsri. Anggenipun nyimpen kendaraan kula panjenengan. Kedah dikunci setang, dibeto kuncine, kata-kataipun kuncine menika gantung. Malih-malih STNK-nipun wonten jok. Lah kepenak tenan iki pelakune. Wis enek kuncine, wis enek STNK-ne. Nggih, delalah kados gemulung wingi berarti isi bensine kebak. Cara mlaku teko Semarang kono durung entek. Lah niki lah monggo lah. Kula suwun sedayanipun bantu keamananipun sehingga Desa Sobo ini betul-betul kondusif. Nggih. Lan kula nyuwun kursunipun adik-adik, aja do guyon dhewe. Engko dirungokne wejangane Pak Kiai, nggih. Masalahnya nopo adik-adik ini merupakan generasi penerus kula panjenengan. Alhamdulillah sebagai orang tua sudah mensekolahkan ke TPA yang diasuh Pak Yai Soleh kan. Alhamdulillah ini merupakan anak-anak kita yang harus kita didik semaksimal mungkin. Kita beri pondasi dengan sekolah agama sehingga di kemudian hari menjadi anak yang soleh dan solehah berguna kepada orang tua dan bangsa. Ini harapan nggih Bu nggih. Sebab nopo kula pribadi nggih gadahi putra sami kalih panjenengan-panjenengan. Pramila monggo utamanya putra-putra kalih panjenengan monggo dipun didik kanthi sae. Sehingga nanti saged mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane. Ngaten nggih Bu nggih. Ingkang terakhir menika musim kemarau. Nggih, musim kemarau khususnya ibu-ibu kula ngemutaken. Angin kedos mekaten. Ampun kantoh terjadi tindak pidana kebakaran. Kebakaran rumah lan sanes-sanesipun. Menika kedah waspada biasane meneh. Mesti biasane gua sampah gua lentong nang pinggir omah ora ngerti ya kethonge garing. Ora dicus banyu merambat.
tinggal kisah ning sawah. Ngerti-ngerti merebet akhirnya kebakaran. Nah, napa malih gini-gini saking kompor lan samu kasipun. Nah, mila hal menika kula nyuwun Bapak Ibu supados sami jagi kawontenan wonten biyanipun piyambak-piyambak umumipun wonten lingkunganipun warga masyarakat. Estu dalu punika kula matur semangat awet undanganipun saengga saged kula matur wonten ngarsa panjenengan hubungan pun napa kemawon. Nggih. Sebab menapa kula lenggah ngeten iki sami-sami nyadong barokah saking ngarsanipun Gusti Allah. Nggih. Sami niat kula nggih ngaji, niat kula nggih napa niku kumpul-kumpul panjenengan wirengke wejangan-wejangan saking Pak Kiai. Nek warga masyarakat Sobo iki wis kabeh takwa, termasuk anak cilik takwa, wong tuan takwa. Ora nek maling, Pak. Dadi polisi tinggal penak ongkang-ongkang kan ngoten. Ning gendenge masyarakat nggih benten-benten nggih menika wonten sing tumindake ngeten, lha ngeten. Lah niki sing dados tanggung jawab hubunganipun kalih Babin Kamtibmas. Ngeten Pak nggih, estu ing dalu punika kula nyuwun dukungan panjenengan, bantuan panjenengan hubunganipun kalih Harkamtibmas di Desa Sobo betul-betul kondusif. Nek kondusif aman panjenengan badhe menapa kemawon nggih raosnya nyaman. Ngeten Bu nggih. Kula kinten mekaten kemawon 10 menit sambutan kawula, muga-muga Bapak Ibu sedayanipun saged nindakaken sehingga betul-betul Desa Sobo menika aman dan kondusif. Kirang lingkungnya ngapunten, hamba bilah kin kula matur. Wonten nuju prawuh dhumateng panjenengan sami. Kawula nyuwun agungi samudra pangapunten. Ketutup akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhumatengipun panjenengan Bapak Babin Kamtibmas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita anak yatim piatu. Hidupku sebatang kara tanpa belai kasih sayang ayah dan bunda. Menjalani hidup dalam dunia fata morgana. Teriris menyayat pilu, tak seorang pun yang tahu kesedihanku. Rasa iri melihat mereka hidup dengan belai kasih orang tua. Oh ayah bunda, mengapa kalian terlalu cepat meninggalkanku seorang diri? Kini hidupku sunyi, bertemankan sepi. Oh ibu, sungguh ku rindu belayanmu. Oh ayah, aku rindu canda tawamu. Kemanakah aku harus mengadu, menumpang hidup yang penuh lika-liku? Atau ini sudah garis tanganku? Hidup tanpa belai kasih sayang kalian, dengan uluran tangan para dermawan, aku hidup dari belas kasihan orang. Hanya doa yang dapat kupanjatkan, Tuhan membalas budi baik nyonya dan tuan. Ayah bunda yang tersayang, ku tahu apa yang kalian harapkan dengan hisab tangisku. Dalam diam, hanya Tuhan yang tahu segala keluh kesahku. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adijaro ingkang sajengipun gemeniko santunan anak-anak yatim piatu ingkang saking panitia ibu-ibu yasinan badhe kawalaken dumateng panjenenganipun Bapak Sam Sudarto saha para dermawan ingkang badhe nderek pambiyantu tapi peparing kawula aturaken sumangga. Monggo Mas. Allah ya Nabi salam ala Allah.
اغفر لنا يا سميع
Muhammad salli wa sallim ta Masa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, wingking dereng jawab nggih. Nggih senajan cilik kon manggon ngarep nggih tetep manut nggih. Senajan tekone keri cilik sisan kan munggah dhuwur ngoten ngapunten nggih. Mila kula langsung sembah malih. Jawab kanti kompak, mugi kanti salam menika dadosaken keselamatan dunia lan akhirat. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hamdan liman qala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سادتنا الكرماء Umma Syekhunul Aiza, wonten pengersanipun para alim, para kiai, milikinipun akhinal karim billah Romo Kiai Solihan, Romo Kiai Sam, Romo Kiai Hadi. Sesepuh bini sepuh ingkang dipun sepuhaken mungkin pun datang kasepuan dan ugi wonten pangersanipun Bapak Haji saha Ibu Hajah dan ugi wonten sanipun pejabat pemerintah saya saking Polsek Pak Dan Ramil menawi enten utawi yang mewakili Bapak Lurah saha sedaya perangkat ingkang sak menika saged rawuh Pak Lurah enten nggih. Alhamdulillah sampean bejo Bu. Di lurah sregep pengajian biasane ngeten iki wonge apian. Nggih. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah, mboten kata lumpen sedaya rencang-rencang grup Rebana saking pundi? Jogja nggih, Prarang Titis. Nggih. Asmane napa? Habibil Mustofa. Alhamdulillah mugi-mugi tansah pikantuk tambahing syafaat lan berkah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ngawali atur monggo dalu kita pun kersakan kalih Gusti Allah makempal wonten ing masjid napa niki? Darun. Darul Muttaqin omahe wong sing padha takwa. Alhamdulillah. Kita awali kanthi puji syukur wonten sanepun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi masandala sareng-sareng kula dherekaken alhamdulillahi rabbil. Shalallahu salamuhu kadiaken dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sakeluarga kita, duria-duria kita tansah nabi syafaat wulunganipun saya wonten ing alam donya utaminipun wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma. Sepindah monggo kita dia Fatihah kejawi kita diaken dateng nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seluruh keluarga duria sahabat tabiin tabi'in ulamul amilin guru-guru panjenengan sedaya yang sami sumari ahli kubur kita sedaya mugi-mugi sedaya ahli kubur estu pinari mahfirah rahmat walasipun Gusti Allah sehingga nabi kanematan kubur wonten yaumul kiamah ingkang tundhanipun wonten yaumul kiamah nabi kasuwargan saridanipun Allah taala. Amin Allahumma amin lan mugi-mugi kanthi barokah pun Fatihah mugi dadosaken keberkahan datang kita sak keluarga lan sedaya duria-duria kita tansah nampi syariat-syariat yang Allah taala kanthi ikhlas saged ningkataken taat kita binana duria ingkang saleh lan salihah. Amin Allahumma amin ala diniyah wa ala kulli natin salihah bi rahmatillah wa barakatillah wa fadilah bin syawati rasulillah lana wa lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tersuwun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ngapunten biasanipun pengosan rampung tinggi jam pinten, Bu? Biasanya di jam subuh, Mas. Kula pun kuwasel, Mas. Niku nimbal sing nomor 5 niki. Bakdo ngasar kula pun menyang ping kalih. Dugi griya pun ajeng maghrib. Bakdo maghrib melih bakdo isya mutur sepriki. Niki kantun turahane. Cara tenaga swara gari turahane. Mula cara madang barang pun mboten tak akeh. Muga teng mriku-mriku pun madang. Itu nak sama lagi kene tok no yang ngemil wae gak masalah ngono ya Mas. Jamaah ingat pun mulia kini Allah. Alhamdulillah dalu menikah. Kalau reswatan ing malam sedoso asyura kita mak empal wonten ing majlis menikah. Estu-estu mungkin datusaken wasilah kita sedoyo saged dipun kembalaken. Saya wonten ing alam dunya kembal tiang soleh solehah, kembal tiang ingkang mutakin sesuai nami ini pun masjid panjenengan sedaya ingkang singgo pakembalan menika mugi-mugi estu ngantos dumugi yaumul kiamah wonten swarganipun Allah Ta'ala saged sareng-sareng amin Allahumma amin. Awit menapa Allah Subhanahu wa Ta'ala paring dawuh وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ bakal den giring wong akeh kang padha takwa marang Gusti Allah ilal jannati zumara marang swarga kanthi bareng nggo sareng-sareng mlebet swarga kanthi sareng kanthi berja kinten-kinten nggih purun mboten purun nggih ya niku ayate Gusti Allah janji ngoten niku sinten kemawon ingkang purun takwa ajrih kali Gusti Allah maksudipun ajrih menawi nilar kewajibanipun selaku umat Islam ajrih menawi nglampahi laranganipun Gusti Allah tiang sak mangke wonten ing yaumul kiamah badhe mlebet sareng-sareng wonten swarganipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Shalli wa sallim ta iman ala Allah kita nyuwun mlebet surga kanthi sesarengan minawama kanthi dipun pimpin Rama Kiai Shalihan purun kanthi dipun pimpin Rama Kiai Shalihan Shalli surga kanti berjamaah amin Allahumma kanti tipun pimpin
panjenenganipun Bapak Lurah. Purun nggih. Kanthi dipun pimpin panjenenganipun Bapak Lurah. Sonde para rawuh ingkang minulya. Dados kita sedaya estu menawi teng donya purun kempal tiang ingkang takwa, mangkin sak terasipun teng swarga nggih saged sareng-sareng kalih tiang takwa. Ananging pun jelasaken wonten setunggaling tafsir, senajan to sareng-sareng nggih kedah enten ingkang wonten ngajeng, kedah enten ingkang wonten tengah lan ingkang wonten wingking. Ngeten nggih. Jadi kados jenengan lenggah ngeten niki napa kira-kira saged teng ajeng danten? Mboten to nggih? Nggih sami. Sing penting saged dados rombongan, saged dados jamaah, benjing mlebu swarga nggih jamaah bareng-bareng. Lah ndelok ketakwaane kula jenengan sedaya. Sing paling takwa di sregep pengajian terus niki benjing ya manggone ngajeng. Sing kadang menyang kadang mboten rada mburine. Sing menyange sasi pisan ya mburine melih, setahun pisan mendak sura ya mringing mriko ngoten nggih. Lah engko sing gak nyang kok digeret ya Mbah. Kersane ketut ngoten nggih. Wong batere tandur sampeyan mriki nggih usum tandur nek pas rendeng nika. Nah, dadi engke nek petuk kancane dandur dhewe kek kancaku tandur dhewe ayo mlebu swarga bareng di. Geret irunge nggih, sing irunge dawa nggih. Nek irunge pesek ya cekel kupinge ngoten. Bareng-bareng mlebet swarganipun Gusti Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika malam sedasa sura. Cara teng Sragen. Kula niku mau kandhane ing Sragen nggih. Ning kula asli Purwodadi. Asli Purwodadi, cara wong no kanginan miber tekan Sragen. Ngoten. Lah cara Sragen sura niku sasi sing sangat istimewa. Sakral banget sehingga para kiai-kiai niku kegiatan sura menika mboten nate leren krana sura niku sangat diistimewa mewakno cara tiyang sengen tiyang biyen mbah-mbah biyen nek ping mriku oleh ngendikan niku nek sura kulino melek dugi dalu tur nggih betah warek cara mriki Mas Tani betah ngeleh napa betah warek Mas? Eh? Betah ngeleh. Lah betah ngeleh kudune yo mangan terus. Wong betah ngeleh. Lah nek betah warek kan gak kudu mangan mergo cek warek terus. Niku sing bener sing pundi? Betah ngeleh napa betah warek, Pak? Betah warek nggih. Lah kok melu kula cah gendingi sore kok. Lah nggih lah dipikir ngoten, betah ngeleh berarti kan anake ngeleh. Pengen mangan. Nek betah warek kan mboten kudu mangan. Mergo rasane warek terus niku tiyang biyen. Dadi tirakate sura ya betah melek ya mboten manganan. Nek klunjenan kan meh kaya sithik-sithik. Ya melek pas enten panganan. Panganan telas sare. Ngaten to nggih. Dadi meh rada kaya sithik-sithik. Lah mugi-mugi kanthi barokah tirakate Mbah kula jenengan sedaya niki saged ngraosaken makmure jaman. Makmurin dunya ngibadah saged tenang mboten mikir kuatir kendhele guling ngeten nggih Mbah. Biyen nggih enten kendhele guling kok nggih. Saniki mboten enten. Nah, mergo ampun dumak makmur. Lah mila wonten sedasa sura menika puncak mulyanipun wulan Muharram utawi Asyura. Mila menawi kita wasul dateng dhewepun Rasul sallallahu alaihi wasallam man shalla yauma asyura arba'a raka'atin
yakra'u fi kulli rakatin fatihatal kitab wa qul huwallahu ahad ihda asrata marotan ghafarallahu lahu dhunubahu khamsina aman wa bana lahu mimbaron min nur. Dayapun Kanjeng Nabi wonten kitab Nuzhatul Majalis juz setunggal pun dawaken sinten kemawon wonten ing tanggal sedasa sura purun sholat sunnah sekawan rokaat. Wau pun kelampahin napa dereng? Sampun. Sami kalih sing kula aturke mboten, kula aturke riyin. Mun antare dereng nggih mang praktekne, nek antarempun nggih syukur alhamdulillah. Dhewe Kanjeng Nabi sinten ingkang kersa sholat sunnah wonten ing tanggal sedasa sura sekawan rokaat kalih salaman. Setiap rokaat waosanipun Fatihah. Sabadanipun Fatihah mau surat Ikhlas utawi Kul Ahad ngantos rampung ambal kaping 17 mila tiyang kula wau dipun sepura dosanipun 50 taun. Alhamdulillah 50 taun niku dangu napa sekedap cara sampan sing ket nom ngono teko 50 taun wis rada peyok sithik-sithik no ya Mbah. Jadi rodok kendu, cara nandur jati pun gede kudune nggih. Wis kena gaya omah. Niku pun dilampahi dereng wong. Jadi sholat sunnah teng hadis niki mboten enten jenenge. Artine sholat sunnah mutlak mboten enten jenenge. Cara niate usule sunatan rakaataini ngoten. Ya, mau Fatihah, ba'da Fatihah kula hat ping 11 ngantos 4 rakaat dua salaman. Niki di ngapura dosane 50 taun. Pun to dereng wong. Dereng. Lah, mungkin purun praktek niki mboten. Niki 50 taun ngapura dosane ra nggih pun luar biasa. Nggih to nggih? Lho ngoten. Kamangka kula jenengan sedaya menika menawi ngitung dosa. Niku wis sangka kathahe niku pun mboten iso rampung suwengi. Sangka kathahe itu dosa. Napa meneh sakniki jamaah niku pun macem-macem. Jamaah pengaosan enten, iwangi nggih. Jamaah pengaosan. Jamaah yasinan, jamaah sholawatan, jamaah manakipan, jamaah rasan-rasan, sampan yonderek. Lerek iya kompak, iya buat tenan ya. Nganti gue seragam, seragam pengawasan apa seragam rasan-rasan Mbah? Lagi. Tung seragam ini sing aneh mulai ngeten. Jamaah ngintri bokong. Berikian buat tenan tuh gih. Lho tong mriku niku kula ya Gusti kok ana men sing kaya ngono. Senam niku to senam. Sing lanang tu kerja nurus sewedok nggur nang omah senam karo rombongane ngono kae. Wis patoke nyeking kula yo gak tau roh ning ngerti teng HP. Ngoten to nggih. Lho saniki kan apa-apa diunggahne HP plut nggih to. Ya ngeten niki wis nang jero HP kok. Sampan iki to sing to karo sing ora niku ketok kabeh. Sing buse-buse karo sing melek-melek wis ketok kabeh teng jero HP. Wabe niki salah sing luar biasa. Nganti nggih kula niki enten ngeten. Nembe mawon sebulan kepengker. Saking hebate HP. Niki enten panggone kula, griya wingking kula. Saking hebate HP ngingoni lembu 2 tahun. Lembu jaler kangge kurban niku to. Pun 2 tahun iku pun gedhe. Lah ajeng ditumbas dagang tanggone 13 juta niku mboten entuk. Diplut teng HP. Tinyang 17 juta. Mundak pinten? Sekan yuta, pinten nggih? Lah sangka hebate HP. Lah dijak COD niku teng Cepu. Rampun tebih seragen Cepu. Lah niku sapi iso diunggahno mobil duitnya ora diwehi. Lho hebat to HP-ne, napa wonge sing hebat? Lha niku dikirim nota, nota rekening ngoten niku, napa editan napa mboten niku enten notane 27 juta atas nama niku mbon enten. Tapi ternyata mboten enten isine. Lah niki nginggo sapi 2 taun kene wong tok. Niku hebate HP mulo kula jenani ya kudu sing waspada kalian HP. Namine setan gepeng ngoten nggih. Lah niku ngrusak nak mboten saged ngendalekne rusak. Menapa alit-alit ngoten iki cekli apa sing dibuka warna-warna bahaya. Ngoten. Ha. Lah mila dosa-dosa sing ngoten niku kula jenengan sedaya
perlu nindakaken amaliah-amaliah ingkang dipunperintahkan kali Rasulullah supados dosa niki disepuro kali Gusti Allah. Pun kersong lampahi mboten mangken. Abot napa enteng niku? Sekawan rokaat kali salaman setiap rokaat Fatihah sepindah kuluahat kaping 11. Niki enten keterangan sing luwih abot mulih. Kuluahate mboten ping 11 tapi kaping 50. Sampeyan mulih sing pundi? Setiap rokaat Fatihah sepindah surat ikhlas ping 50. Oh, mulih sing enteng to nggih? Enteng tapi istimewa di ngapura dosane 50 taun. Lah niki mergo saking barokai sasi suro. Hadirin hadirat ingkang minulya. Mboten nampung ngoten niku. Bahkan ingkang terkait kali siam Asyura pun aturaken kali Rama Yesolihan. Wawaripun ngendika anjing-anjing kan dosia ngoten. Nggih, sampean nggih sanggup. Sesuk poso ngoten nggih sanggup. Sanggup, Mbah. Anjing-anjing ngarit mboten? Ngarit. Ngarit napa dangir jagung, Pak? Lagi ngeten kula niki kalih Mas Hamdani ku rencang teng pondok. Mula kula diceluk ustaz iki gak patek pantes. Mergo gaweane kula nang sawah ngarit. Nimpal apa ngetah nimpal to nggih. Gaweane kula ngoten niku. Celuk kiai kok kula teng Sragen muah celuk kiai. Sampan mboten sah nyeluk kula kiai. Mangke sampan sungkan gak wen nyedak. Wis celuk Pak Pek ngono menak. Ngono perlu dalan kaya udut. Ya ngoten. Mergo kula niki gaweane ngarit. Ya mula jenane jeng-jeng niku nek nreken siam yo nek kiat siamo nek mboten yo kok mentolo menung setahun pisan benda 10 suro nyang siam mboten jeng-jeng insyaallah nggih pun ngertos fadilahe utawa ganjarane poso 10 suro pun ngertos. Lah niki kula paring kabar kaitanipun pahalanipun siam sedasa sura dipun Kanjeng Nabi man soma yauma asyura kataballahu lahu alfa hajatin sing nomor setunggal sapa wonge gelem poso tanggal sedasa wulan sura te Muharram ditulis karo Gusti Allah padha karo haji ping 1000 percaya mboten. Lu sedawuh Kanjeng Nabi, kula namung makili nyampeke teng jenengan. Man soma yauma asyura kataballahu lahu alfa hajatin. Niki teng kitab Nuzhatul Majalis juz 1 wonten keterangan niku. Poso tanggal sedasa asyura diganjar bolo karo haji ping 1000. Sampan ping pisan pun apa dereng? Daftar nggih dereng. Sami kalih kula. Nggih, kula rekake daftar ning nembe kalih malaikat Mbah. Durung teng depak. Dadi nggih, ngen-ngene ya mriko ning nembe ngen-ngene. Dadi kula jenengan ben mboten ketinggalan ganjaran haji. Lah poso tanggal sedasa sura diitung padha karo untuk ganjaran haji ping 1000. Luar biasa. Mboten nambung niku. Ngono. Wa katabahu lahu alfa umratin. Ditulis padha karo umroh ping 1000. Lah iki nek umroh upama sing paling murah niku nek teng Sragen 20 juta. Lha iku nek ping 1000 terus leng kepingno ketemu pinten? Bu, sakit ngitung mboten? Mboten. Saking kathahe 20 juta ping 1000. Mboten ketemu. Niku poso sedinten. Mula nek ati mboten poso, imane iman. Bahkan mboten namung niku sing nomor 3. Wa utiya sawaba alfi syahidin. Diparingi ganjaran padha karo wong 1000 mati syahid. Luar biasa. Mati syahid iku mati sing perang karo wong kafir zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganti 1000. Nah. Nomor lajengipun wa kataballahu lahu ajruma bainal masyriqi wal maghrib. Ditulis ganjaran padha karo jagat wetan dugi jagat kilen kebak ganjaran kanggu wong sing gelem poso tanggal sedasa sura. Wakana kaman atako alfa nasamatin min waladi Ismail. Padha karo kaya dene merdekakno wong 1000 saka duriyae Nabi Ismail. Nah, sih mulih wa katabulahu
ngapunten kula watuk niki mulai suro awal. Mergi katan kegiatan. Ajeng mboten purun kadung dientenke ngantos wingi sonten kula disini kalih bojo kula. Ngeten. Kula sampun awak keseleyo ngene cek durung rampung. Leh ningani salahmu dhewe mbok enekno kegiatan. Nek kesel ngono ya aja sambat. Leh nyari malah ngoten. Lah pripun sak nyangan ping sekawan ping kang asal masyaallah. Badhe asa badhe di wingi badhe dhuwur pun menyang kula. Kegiatane mboten kathah namung Yasin kalih Rotib al-Hadad. Yasin diwaca Yasin Fadilah wonten nika. Pun kenal Yasin Fadilah nggih? Ya, diwaca Yasin Fadilah disambung rotib masyaallah. Niku paling kethik sedina dalu ping 3. Niku paling kethik. Bahkan lebih niku wonten gangsal nggen enten nemgen sing tunggal kula tinggal gene tiyang nyewu pun kula ajeng dolan teng pundi niku Klengkong teng Klengkong gene sederek kula kula ngoten teng gene Rama Yesolihan ya kula perloke mriki sing gene tiyang nyewu kula tinggal kula kan kerambungi sing enten. Hadirin para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang nomor 6 fadilahipun nggih menika waku tibalahu sab'una alfi kosrin fil jannah dibangunake 70.000 omah panggung ing dalam swarga. Sampan daleme pinten? Kalih napa setunggal? Setunggal. Nggen lembu enten piyambak? Nggen cemek piyambak? Nggen pitik piyambak? Lho dadi sekawan. Lah nek tung swarga sampean poso 10 sura niki dibangke 70.000 omah leh nggone pripun Pak larene kula nggur sedasae. Lah yo gak. Ha nggih to nggih. Lah niki sangka murah Gusti Allah. Sing terakhir nomor 7 niki luar biasa. Wa kharramallahu jasadahu 'alan nar. Diharamake kalih Gusti Allah jasate mlebu neraka. Oh sampean kalih geni neraka kudune luwih wedi. Sampean kesanya udut iki lara mboten, Pak. Sakit to nggih? Niku nembe udut. Lah napa meneh napa neraka? Lah niki sampean purun poso sedina ing dalem tanggal sedasa sura kok beli injing-injing niku. Lah niku untuk keistimewaan benjing haram jasate mlebu neraka. Niku di antarepun niku janjanipun nggih kathah lelampahan sing nyebabi janji ni Kanjeng Nabi haram jasate mlebu neraka niku kathah diantaranipun ngeten. Dhewe Kanjeng Nabi ingkang cara janipun sapa wonge nglanggengaken ngajekaken ngistiqomahaken shalat sunnah qabliyah zuhur ba'diyah zuhur sekawan rakaat benjing haram jasate mlebu neraka. Sampeyan nek zuhur niku qabliyah zuhure pinten rakaat, Pak? Jujur mawon mboten ajeng kula sengeni namung tanglet kula. Pinten sadere dhuwur shalat sunah qabliyah pinten rakaat? Kalih sinten? Kalih Bu. Bae pinten rakaat? Bu. Pun ngantuk. Dereng, sing wingi nika ngantuk. Gedang kluthuk dipangan laler. Ngaji ngantuk ngetoke. Sing muni sampean nggih, Mbak, mboten kula lho. Baleni mulai ben cetha menang ngaji mboten ngantuk ngoten nggih. Gedang kluthuk dipangan laler, ngaji ngantuk ngetoke. Shalatullah salamullah. Selawa nggih. Ngaji ngantuk tutuke mengo. Malah hohore.
Gedang kluthuk dipangan lawa ngaji ngantuk tutuke. Sholatullah salamu wa Muhammad. Tolong nggih mengene enten sing ngantuk cobi mangingeti. Ngetok kiler mboten, ngeten. Wong tinceng nggih, diingeti ngantuk ngono wis ngono sing golen ben mboten dibaleni malih. Kula wangsuli malih, Ibu. Sampeyan nek qobliyah dzuhur niku pinten rakaat? Kalih pakne napa kalih sinten? Kalih bapak. Jamaah teng dalem. Teng dalem napa teng masjid? Musola, jamaah kiambak napa kalih pake? Jamaah kok kiambak to, Pak? Mesti ngoten, Pak. Lah, niku didandani, diunggahke melih. Nek sampean niku purun ajek saderenge zuhur sekan rakaat kalih salaman, badhe zuhur sekan rakaat kalih salaman senajan kalih lenggah. Paribasan awake krasa kesel timbang boten ngenyangi, nggih kalih lenggah. Niku benjing jasate haram mlebu neraka. Amin Allahumma. Lah niki ditata. Nek boten dilatih sedaya angel niki lho nutuk ngeten iki nek boten latihan boten saged. Nggih Mas nggih, kudu latihan. Lho cengkok-cengkoke mbake to nek ora latihan ora iso. Kon medun malah munggah. Kon munggah malah medun. Mula kaitane qobliyah dzuhur ba'da dzuhur monggo didandani ingkang nembe rong rakaat didadosaken sekawan rakaat benjing kersane napa pikantuk janji Kanjeng Nabi haram jasa yang mlebu neraka. Nah mila kanthi berjamaah insyaallah sedaya saged sareng-sareng jamaah wonten swarganipun Gusti Allah. Diusake masjid niki dimakmurke dinggo salat jamaah. Salat jamaah niku luar biasa. Nyun sewu tak tangklet Mbah Yai, niki menawi jamaah maghrib, niki kebak napa mboten? Kebak nggih. Jamaah napa lamuke, Mbak? Jamaah nggih. Ngisa. Kula tak makili malaikat kula absen sik. Ngisa. Kebak subuh. Sing kebak nggon pengimaman napa wingking, Mas? Duhur. Kebak ngajeng kalih wingking nggih. Asar. Umum mboten kebak mangsanjangi sing dereng nyang. Saniki ngeten umpama diitung. Sampan niku kon jamaah 5 wektu, dhuwur, asar, magrib, isya lan subuh. Setiap sak mangkatan dikeki 1000 no nyang kabeh mboten. Langsung nyang arek, kaya genah paham duit jenenge. Nggih. Lah kamangka janjine Gusti Allah. Janji ini Kanjeng Nabi buatan namung satu saya ubah. Man masa ila maktubatin, man masa ila solatin maktubatin fil jamaati faya kahajatin. Sapa wonge mangkat jamaah solat wajib atau solat fardu mongko diitung padha karo wong ibadah ha haji setunggal. Haji niku sak niki pinten? Nek mboten mundhak umur kang dosa kang sal juta, sampean sak mangkatan maghrib tok niki to, kalih Gusti Allah dibayar 35 juta. Karo 100.000 mulai pundi, Bu? 35 juta kalih 100.000 mulai pundi? Hah? Mulai 100.000 sing ndang kena dirasakne ngoten nggih. Nek wong pinter nek niku Mas iki Mas. Yo gendang pinter. Lah. Nek ya pinter ge cairan ta Mas. Lah iya wong nom ngoten iki Pak Yai semono niku. Dadi janji Kanjeng Nabi mangkat jamaah salat fardu sak mangkatan iki padha karo ibadah haji sepindah 35 juta. Ini nek mboten mangkat ra iman-iman.
Kalau sampean mekat ping 5 wae 35 juta ping gangsal niki salat wajib ben sing salat sunah. Nah. Man masa ila salati tatawuin. Fahiya ka umratin nafilah. Sapa wong mangkat jamaah salat sunah mongko ditung padha karo ganjarane umroh sunah sepindah. Dhumung gawe paling murah 1 juta. Sampean kopiah dhuwur nderek jamaah kiai ini, badhe dhuwur nek jamaah kiai ini. Dan iki 1 juta tambah 35 juta jamaah salat dhuhure lho. Dadi metu pinten? 1 juta. Wah niki nek dikono teng donya ya utumpane paciru, Pak. Sing ngoten nggih. Paciru ki napa? Panas jaba jero kupah paciru. Ngoten nggih. Anange nggih kita sedaya menika lak nggih tiyang iman. Tiyang yakin kalih janjine Kanjeng Nabi, yakin kalih janjine Gusti Allah. Mila senajan janji 35 juta atau ganjaran haji sepindah mau senajan dereng diparingi teng donya, kula jenengan nggih kudu yakin. Artine kita sedaya kudu remen nderek rawuh tindak jamaah salat wonten masjid utawi musala. Nek tengen kula mriku ngarani langgar teng Sragen. Mergo nggih mboten genah musala iki kan bahasa Arab gitu nggih. Nek langgar kan mboten. Lah nek dijak salat teng masjid malah do ngeyel. Lah Pak, salat boleh dilanggar lek dadak teng masjid ngoten malah jawabane. Niku wong Sragen, mriki wong apik kabeh nggih. Mboten enten wong ngeyel. Niki Nglengkong niku kabeh wong apik. Mboten enten tiyang ngawoni wong mboten enten nggih. Mboten enten wong ngeleki wong barang mboten enten. Niki sedaya sae. Hadirul hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Kula ampun izin kalih Pak Solihan kalih Gus Hamdani. 15 menit mohon Gus kula ajeng pindah wonten kecamatan Sukodono. Kula ngoten. Lah mriku wae pun ngeben wong-wong mboten napa-napa ngoten. Ya wis kula ngoten. Lah niki pun meh jam 12 kurang seperempat niki. Lah lah ben kula gak cocok ha. Walah iya ya iki. Mun niki wau kalih enten santunan nggih. Okay. Sampean ge nyantuni. Boleh sanggup duwe angel dhewe Pak. Lah nggih. Dadi ngaten. Senajan toh mboten saged nderek nyantuni. Tapi perlu banget duwe rasa kasih sayang kalih putra ya yatim. Penting aja mbok bentak ngono ae, aja mbok sengeni. Sebab dari Kanjeng Nabi nggae nangise anak yatim niki ndadekake horeke arase Gusti Allah. Sehingga janjine sapa sing iso ngenengke nangise anak yatim bakal diridani Gusti Allah. Lah mula kangge cara nyantuni putra yatim niku ya sampean kon ndongakno ya genti jenengan ndongakne. Mriki nggih lek nyantuni ngoten ya dilos-los sirahe nggih. Ning kalih mari ngen apa dilulus tok. Kalih mari nggih, dadi lulus tok malah tambah sakit. Ngelos-lose memburi napa mengarep. Ya niki kula tanggalke mergo kan benten carane. Sunahe nek ngelus rikmane anak yatim iku mengajeng. Lah nek sampean kaya arta punane lek ngelus memburi. Bedane ngoten. Mun, paham nggih? Dadi lek nyantuni putra yatim lek ngelus king pingking mengajeng. Nak maring arta ponane utawa sing gak yatim kok ngarep memburi ora sati jenggung ya butek di ngene kok mbok jenggung ngene ya sengene pane. Lah terus di anak yatim karo didongakno muga-muga dadi anak saleh-saleh kali, anak sing sukses dunia akhirat amin Allahumma. Nah mung sok sampean ganti didongakno ning dadi wong saleh iku ya abot syarate di antara ni kudu ngaji, kudu duwe ilmu. Isane duwe ilmu kudu ngaos. Ngaos napa ngaji, Mbah? Bapak sami mawon. Mula kula jenengan iki putra yatim didongakno kersane dados anak soleh, syaraté soleh kudu duwe ilmu, bisa nduwe ilmu kudu ngaos. Nah, niki mula didhawuhaken kalih gene sirane guru kula jenengan sedaya panjenenganipun Rama Ki Abdurrahman Wahid nika. Kang aran soleh bagus atine karana mapan sari ilmune
laku torekot lan marifate uga hakikat manjing rasane laku torekot lan marifate uga hakikat manjing rasane sholatullah. Kedik kali setengah promosi anak yatim niku ABE yukon sekolah sing tenanan ngajini sing tenanan supaya sing nyantuni tambah semangat mergo dadi salon generasi soleh soleha maten nggih yo dipondhoke yo disekolahke. Nah niki promosi ingin kula nek tengen kula anak yatim mondok gratis ning sangu nyangoni dhewe butuh tuku es tuku permen yo nyangoni dhewe nek pondok gratis mangan kebutuhan pondok dicukupi tengen kula SD kathah enten kelas 3 enten kelas gangsal sekawan enten SMP enten sing mboten sekolah nggih enten promosi gak apa-apa nggih wong saiki sing barang sing gak perlu edhi dipromosike lewat HP sembarang niku niku nek tengen kula. Jadi anak yatim, khusus anak yatim, gratis pondok. Niku SD enten, SMP enten. Mula kersane sing masyarakat sing nyantuni semangat, anak yatim kudu didukung tenanan. Kon sekolah sing tenanan, ngaji sing tenanan kersane dadi penerus merjuangna agama dipun Gusti Allah. Ngoten. Hadirin hadirat rahimakumullah. Lah keutamaan-keutamaan magayutan kalian santunan nggih menika pun criyosaken pilih benjing nalika tenggene dina kiamat niki enten setunggaling tiang jaler niki wong itu aman tiang jaler niki digiring kalih malaikat badhe dekek tenggene neraka dituntun malaikat tini ajeng teng neraka lan niki enten swara tanpa rupa. Napa Mas? Walah pintere cah kene jebule. Swara tanpa rupa ku ngandani kat malaikat. Aku gak rido. Iki nak bapak yai mbok kok ana neraka. Iku gak rido nak iki mbok kok ana neraka Pak RT. Pak RT enten nggih? Enten. Pak RT aja kok neraka, aku gak rido. Lah kene, iki nalika teng donya nukono klambi aku, wektu aku pakku wis gak enek. Usul wali Gusti Allah. Gusti kula mboten rido. Nak tiang niki jenal lebetke neraka mergo teng donya tiange welas asih kalih kula. Numbase klambi dateng kula nalika teng donyane. Mila sak menika kula nyuwun dateng panjenengan panjenengan welasi ampun dekek neraka. Dekek tengene suwarga. Niki jenane syafaate anak. Anak. Niki nggih enten wong yatim. Nggih disantuni mboten. Wong yatim kok. Siti Jantuni putra yatim atau pak yatim? Kalau ini nggih wong yatim pak, kalau ini pun meninggal. Lagi bantu tau nggih? Berarti mulanya lihat kandak nggih putra yatim. Nah ini syafaatnya anak yatim. Mulanya nganti terus tumbuh besar dari anak sing soleh solehah, pinter ngaji, pinter sekolah. Wong tua niku bangga. Wong tua bahagia. Nang alam kubur nampa nikmat saking ngersanipun Gusti Allah. Mila nggih boten namung anak yatim sedaya ngeten-ngeten iki kula njenengan binjing bakal surut lumbang saking alam donya sinerus nggih ngeten iki. Nggih, lha mila ya entuk dolanan HP ning aja nemen. Nemen. Ngoten nggih, dadi sing kudu digatekake, nek pun digatekake nggih bocah niku nek pun nyekel HP diceluki boten mireng, kon madang niku wis sego gak eling. Nak gen pulau nak mriki kirangan paling gisai mawon
Gitu nggih. Wis jamane ngoten, mulo nggih kudu diwae wektu. Kena nyandak HP ngaji sik, kena nyandak HP sekolah riyin, kena nyandak HP belajar riyin, kudu ditata. Nek wong tuwa mboten ngantos waspada ngoten niku mangen keprucut anak niku seneng HP, lali sekolah, lali ngaji, bahkan celuk ibak e mboten mboten gatekno. Mergo HP. Ngoten. Dateng para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mila sing menika kita estu-estu selalu berusaha nyuwun dhateng Gusti Allah supados dipun tulungi tambah dinten saged tambah sae langkung-langkung niki tahun baru Hijriah bulan setunggal. Ngoten nggih. Dadi perlu kula njenengan sedaya muhasabah introspeksi diri. Gragapi kita dhewe cara wong Jawa ngoten. Ngoten nggih, Mbah. Taun ingkang kapengger niki kudu sing diadepi luwih apik. Artine berarti tiang niku golonganipun tiang bejo. Taun ingkang badhe dugi mriku niki luwih apik timbang ingkang kapengger. Niki tandha tiang bejo. Maune mboten teng masjid sak niki teng masjid, maune mboten pengaosan sak niki pengaosan. Mula sura-sura dibuka kanthi perbuatan ingkang baik, pengaosan, santunan dan sebagainya niki kangge ngawali taun supados taun sak terusé dipun paringi saged sae. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Wabilih mekaten ingkang saged kula aturaken estu kirang langkung nyuwun pangapunten. Dunganipun kersane Rama Yai Solihan mawon. Kula cilik ndonga kumdek gak mandi. Ngoten nggih. Nggih, dateng para rawuh Bapak Ibu rahimakumullah. Kita sareng-sareng nuwun dhateng Allah Taala mung kasih pepanggihan dalu menika. Mugi-mugi kanthi donga menika estu lare-lare saya lare yatim sanesipun estu kadadosaken generasi Islam Ahlussunnah wal Jamaah. Amin Allahumma amin. Pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah. Amin Allahumma. Pun gambelaken anggenipun sekolah lan ngaos wonten ing madrasah. Amin Allahumma amin. Kita sedaya selaku tiyang sepuh mugi paring sabar ikhlas kula wonten putra wayah tin paring rezeki kathah malumpah-lumpah tin paringi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah tin paringi selamat lajeng bejo donya akhirat masuk wonten swarga nipun Allah taala. Amin Allahumma amin. Ala dini wa la kulli natin salihah fi syahadati rasulina karamati sabdul qadir jailani karamati sayyid muhammad wa dina sabandi amin karamati sabwa sana sadili hidayah hajatina hajatil akhirah ulidayati hadil qaryah al fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابات الأسمين. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعمدا ذاكرين حمدا يفينا حمدا مميدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تلقي بها ربه وليبه في قلب الكافرين والمسلمين وضل سيدنا حاسد النافقين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغارا جميع سنولاتنا ذرياتنا وأهل كبرنا وارواح المذكورين المطهرات وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الخيائ مننا كان كل شيء قدير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج ولك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم انك تعلم سرنا ولا نيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا فاتنا سؤالنا وطالما في نفسنا فلا ندربنا فان ولا فرد ذنوبنا عندك. اللهم يا الله إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأن نعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة إن لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع البرار يا عزيز يا غفار. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالإجابة والقبول بسر الفاتحة.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langgeng ngake ngaji
sira kabeh ari kala zaman nabi sahabat tabi illan pawali
sirat mo menyang solo. Oh,
Muhammad